Diucapkan selamat datang buat tamu undangan yang telah APS Audio. Gampang nompo lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nompo kasunyataning tresno kowe sumanding wong liya. Ati durung lila kowe nyandeng wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa bebasane kembang mekar ana ing ati nanging kudu aku sing duweni. Kembang mawar campur sari siap silakan samirnya. Gampang nompo lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nompo kasunyataning tresno kowe sumanding wong liya. Sabar-sabarnya Pak Bos, wasik. Goyang lagi dong. Ayo Mas. Ati durung lila kowe nyandeng terima kasih, Pak. apa iki kasunyatan sing tak tampa bebasane kembang mekar ana ing ati terima kasih dudu aku sing duweni. percaya
pamundutan, Mbak. Apa? Kitir sumilir ugi kembang lintang. Oke, Bariku lek oke. warokan, Mbak.